Reneng buta rasane. Reneng buta rasane. Sapa kok sing ngomong? Kalau mboten ta. Reneng. Tua-tuane belajar ganong. Nggih. Lambene sapa sing muni nggih? Niku. Reneng. Balenono sak kecak lambin kok sampai orang terak kekak lambin. Wah ni orang terak cilik kok. Kuningu sak kecak balenono sampai tak pedot gulung. Baleni. Aku lihat baleni kan pedot kok pedot gulung kok. Baleni mana kau terbaleni jatek. Ya, sini. Nggih, nggih, Pak. Lah ini kok
KTP seumur hidup dah. Jadi yang jilut kayak nyamburi. Lalu nggak pecah yang bener. Bongkong. Gak botong itu nama gojekan. Gojekan. Maklum bang ini kan bocah di nembe apa. Yo, ya, aku ngerti kok. Aku ngerti. Apa aku ngomong lawas kianyar. Ini aku jalur meling. Apa kamu kirik cinta ini yang ulang sama lo jangan ini ngulang ya tenang bah jadi orang ini kurang gak ngoyong ini lah aku jadi isi ini kamu apa dewe ini ini aku beri hibur masyarakat tak aku lah biru bosan cerita yo kamu belok lo teropono lo sendek lo teropono ini cek ini bah wis ngibur masyarakat kaya ning kabeh iki awake dhewe sehati urine iki isane jalan terus. Alhamdulillah barokallah. Ya Allah. Tumplek-plek bolo reok termasuk keluarga besar beji-beji nang apa mesti dijelas. Wah, kuwi jelas. Ngene apa aku ya wonten. Pijingan. Lah mau saya polisi karo aku. Baru dicekel polisi. Alhamdulillah. Perumi Asabri. Pi. Mas. Elah apa apa. Apa? Tangane iki. Abaridun. Kleru. Kleru. Apa? Makan ini. Dan iku maca lesu, asu. Lah kuwi iki pegel. Ben aku si telepon Pak Kumir binjing tanggal 3 tunggal bengi karawuhan dening yani Mas Dahlan Akbar. Nah. Betul ora tasyakuran pernikahan Mas Dahlan Akbar kalian Mbak Semono kae. Nggih, mugi-mugi nyuwun sewu wis ngaturne burung. Oke. Dijiji sing apik ngaturaken dumateng para Boloreo perwakilan Yusika ngaturaken kagem Mas Igun dan Mbak Igun kula damel dados keluarga sakinah mawaddah warohmah. Amin. Lah ora ro jenenge lek ro ya sapa katemi apa yurnah. Mugi-mugi dados keluarga sakinah mawaddah warohmah. Amin. Tentrem atine rezekine lancar lan mugi-mugi dang entuk momongan. Amin. Allahumma Mas Igun, aku doane Mas Nikwe ojo sampe. Lah kok kowe tak takut kabehmu. Sing apik kok bosone sing apik. Sampean Mas Igun. Sing kanca mutan kok pick up call. Terus ojo mangan iki telu pesenku yo. Apa kowe? Kowe lek langgar iki wae. Rumah tanganmu bluntak. Siji pi siji. Ojo misui marang tuwa. Oh, TKM. Lek kowe pengen pegatan sesuk marang tuwamu tali pisu ana ora apa. Sing miloro aja sampe mijeti bojone tangga. Api-api nek pintu termapi ya. Lah sing aku ning Gunung Kidul mana iki kok. Ya padha karo kowe. Sing iki dadi kekesete bungo. Kowe dadi pendunge ya. Sing ketelu, mi ketelu. Aja mi susuri randal kuwi boten tarung. Lah iki ya pokoknya iki. Lah masuk masuk kowe iki. Ayo, jadi iki. Ayo matur sing apik le. Ayo, iki Mas Tomo sih. Kowe juga penerus apa Assalamualaikum sing arep arep. Wis ya, wis. Kene. Iki dhewe mocot yo tok kita yo. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aman lo. Pisane wis. Pisane arep kok piye karepmu? Karo kok piye? Karepmu piye tekan iki? Ya kaya mau contohnya kaya Mas Yosika. Bisa aku. Moga-moga Mas Igu dadi wong manungsa aja ngasih dadi menungsa. Aku manungsa imane dumunung Kang Maha Kuwasa. Rezeki barokah halal sampean ya Rabbin. Mbok kuwi pinter aja pun rongrek takuk. Tak kira 3M ge main wedok mendem. Sampeyan takuk. Wong tuwa kok duwe amanan kaya ngono. Ora. Iki ngono ki wis madhep mantep ta mong iki? Iya. Mlebune iki lho, karo metune ku wis dhewe-dhewe. Wong isake rumono wong gerak deplak meni rumono. Lha iki gapek printilan lho. Apa? Iki lho mate. Tuh marang penyanyipun bapak ibu. Apa pituture kudu dinur nyuwun sewu matur nggih. Niki kok kula mboten langkai utawa sok pinter sok ngono mboten. Kula ngerti di DP dhisik. Heh. Di DP sik. Ada apa-apa. Ya sambatan kok. M ketiga. Apa kuwi Pak Mir? Nah iki ruwono. Dhuwur iki ruwono. Suwi iki nyuwun sewu. Iki penting ya, Mak. Penting. Lho, iki kudu iki sing bocah-bocah mangkon rong nika rong rong rapi kabeh. Biasane terakhir dhewe lho. Siji loro telu wis, wis. Apik lho. Matur nuwun. Lek. Kene lene tadi sampe dlawak matur nuwun. Lah iya. Stok kah opo? Tamu. Sabar ya, Pak.
Wong sabar di saya Gusti Allah. Jalanin Mbak. Mangamai mek sebab baik, Mbak. Sampeyan kan hamil. Nggih. Ugo-ugo ora turun anak bojo. Endi to, Mbak? Endi lho ngoten iki endi? Aku ngawur. Mbak menawa ate anak hamil utawa adut amin amin sebab baik nggih. Oh, mbok menawa. Mbok menawa e. Rupa lho. Menghibur para undangan tamu masyarakat ini. Dijan alhamdulillah. Awake dhewe iki nyang guyung. Nyanipun Mas Sigun. Sembah kula tak sampaipun, sedaya mugi-mugi pada malam hari ini nyoleh. Nggih, Bang Apik, mau wis joget ya. Wis saiki dadi sing tuwa. Joget nyebongo panggung nggih bongko. Yo lah yo tenan to. Apik kuwi. Saiki acarane kan sok akeh. Nggih. Heeh. Kanongan wis sate wis. Terus dadake urung nggih. Dadake urung. Dadi mun sami setengah pukul, Mbak. Setengah pukul. Pak sabar ta. Nggih, pengumuman nyoleh. Iki para penonton. Penonton khususnya nggih di bar petak niki mboten asal bundur. Lah nyampuk. Kok ngoteni kowe lho ya? Yo. Ternyata ngoteni. Iki bojone mau ngoteni lho. Nek kowe. Lagi ngoteni dadi paling apik. Rene. Jare. Eksekusi. Tumat kowe. Tumat. Bosok kowe. Oh to iki kudu tamu sabibaripun nggih pentas sirep nggih mboten asal kudur. Lah apa? Lah makan bersama prasmanan. Prasmanan. Aku lho. Wis diatur karo sing panjenenganipun Mas Igun. Mas Igun tenan. Engko para dalih. Kabeh iki bendurine makmen penonton. Nah, kabeh engko makan bersama. Ning di. Dewe-dewe. Kowe ngerti rawone kowe. Aku iki sing ngguri, Mas. Tak kira lek dadi gedhe. Lu tak cakok laos jangkrik. Tak urung khusus kepanuan lo. Kek yang itu tak kapusan ini guri. Lagi apa? Tak kira ke anu canggih. Lapa ya? Rodong. Lapa? Tak pangan gue kapur baru. Enak-enak nih. Ini jiwa maki. Tongwan. Tak kira jajan ini menikah. Duh dibuka apa yang langginan. Be. Yes. Woy mende ya tak. Buka apa Kowe aku mesti kleru wae. Iya. Tak tapu. Kurang salah to. Saiki rene, ayo rene perlu mbok kabeh. Yo, Pak. Awake dhewe wis ngaturke dedonga Mas Sigun Saputra, muga-muga tansah pinaringan putra ingkang menapa ingkang entuk momongan. Heeh, berkah. Monggo janipun Mas Sigun kalian wau wis tak ngonoe nek sampean tak aturke mbok-mbok dadi apa mau bojone tak meteng ngono. Oh ngono. Nggih. Mbok-mbok kok tansah pinangan ndak ngopo wae. Wis ora apa-apa, bengi yo bae sampe esuk ngopo? Sampe esuk lho yo. Gak, aku sambatan yo bare bali kok iso. Aku yo melu. Ayo Mas. Kita sibuk, kita sibuk, orang-orang, kemudian saya.
Barut. Belas kontrol. Pilih botol yang dari kantor yang ada pulang. Aduh, kami bangsa akan ikut. Belas kontrol, baru mau ada lagi selamat.